ora dijajal dhisik. Iki lho tuku motor ora dijajal dhisik piye to, guys iki? Ora gelem dijajal. Senyumnya Bu Menteri. Wow. Alhamdulillah motor Minty sudah laku. Sesuk delokan dhewe Mas nang YouTube Mas ya. Oh, subscribe. Tak subscribe. Ki bengi-bengi Mas tekan ndi Mas? Ngasem Kediri, guys. Nah, iki lho motor Minty dihajar. Alhamdulillah guys. Yuk. Go. Alhamdulillah guys. Laku bengi-bengi. Alhamdulillah semese sold out. Nah, weh. Bapake saking Tulungagung langsung bayaran iki lho guys. Masih sang komprican Kediri lah, masih stok iki teko Tulungagung. Dijajal ya geber-geberne lho Mas, digeber-geberne dhuwur. Aku numpake serak karo-karuan ae aku bater e. Sampe iki mlaku adoh karo lho. Jarak 50 meter, 100 meter, kurang. Gak ada garansi, gak? Garansi dewe. Mah, Del, mah, telepon Del. Ora dijajal dhisik. Iki lho tuku motor ora dijajal dhisik piye to, guys iki? Ora gelem dijajal. Sabun. Motor smes sabun. Gara-gara sabune tumburne dhek pecah kabeh, guys. Nggih. Sing gore dicukur iki, Mas. Tumburne iki. Mas, iki. Dalamnya pun tidak, Mas. Lo merican. Lo merican. Ngablak. Nak ngarep iki ngelaban, cah ngarep iki. Ngelaban? Iya. Ngelaban ini untuk kulon. Iya, untuk kulon. Yang dalam lebu lah, Mas. Iya. Oke. Nah, aku kan yang ngetani lho, Mbak. Oleh tani banyak. Iya. Hah? Makamnya Abdul Musa. Wah, alah, nge. Ngetani konung dari ini, nah. Oh, Kak. Makan Mbak Mursat bakalan nih lah. Bakalan. Bakalan. Nggih. Oh, nggih. Akhir-akhir, nanti kiprok, kiprok yang nyatin tidak kumecas, berarti
terkandani sepure ule dene nang perantauan mas ya duwe motor dhewe ya dibongkar dhewe motor sekolah ya belajar heeh ngasak ngasak kan mulai wes pil pun mas caranya sampun cakap ya siap siap masuk sun sekarang terus jangan lupa di subscribe channelnya Dugus Admin. Dugus Admin channel. Dugus Admin channel. Siap. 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 Monggo. Oke. Sale. Tak lagi. Aduh, grom. Sale. Das tragot dia nih ya. Ada yang cocok dan spionnya. Ayo eh, udah degang montor. Aku mau kayak tinggal yang ini Honda Grand. Ini sobut besok ya. Terus ini juga sobut besok. Mantap. Jadi vlognya dilanjut nih kok guys. Pak hitung duit disek ya. Termasuk ngomong guys sobunku Bayu Brojan. Duitnya tak woro-woro telu pitu to. Emang Bayu 4.500. Terima kasih. Assalamualaikum. Terus nih kok vlognya. Kalau begitu.